datang wonten alkalin ugi SR ya. Monggo Pak Iwan. Juga tentunya Trapoto. Mas Panji. Yoga yuk. Tumelebet ing netramu. Kadya kencana binembar. Dasare ado ageman. Indo cangkir gading kuning. Monggo pada kita. Aduh wong ayu asikaraning rasa kang sejati Sragen mania. kang tumurun sadelenging kalbu sanubari Mbak Eva. Ronde pertama Pak Joko. Pemanasan. Salam raye wong ngalamun hamung tansah katon endah iku genepe wong urip lemar dirasa katresnan Semar Mulyo. Tumelebet ing netramu kadya kencana binembar dasare ado ageman pindho cangkir gading kuning Aduh wong ayu asikaraning rasa kang sejati kang tumurun sadelenging kalbu sanubari Tanduke napa Pak Joko? Udan kangen. Nih, Dalem? iki ben jangkep Ade Ledeng nek turu ben angkler. Tari maju. Ya. Gitu, Ade. Nah. Saya tuh ngerti kebutuhan Anda. Tari yo ket awan mau goleki lho. Lah nggih, kula niku matuk mawon. Kok nek Ayam. payah tutik sapa aku yo ngerti. Pak Giman monggo. Monggo. CEO Sugeng kompak dalu. selalu. Ini Ya. biar agak rileks dulu. Heeh. Salam rahimu. Ae.
nggonku nunggu nganti putih putih rambutku wong ayu sikarane ngeros kangku sanu Halah mau ki wong ayu ing Galo Bali, Pak. Nganti kekowo ning ngimpi kawang-kawang sliramu wis teko jroning ati dadi galang udan lagung Pak Jagus pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane akan tuantu nggonku nunggu nganti putih putih rambutku GWL Mas, garwane wong liya. Ki nglerek ning Haji Agus sing duwe Cikampek. Nganti kegowo ing ngimpi gawang-gawang siram wis teko Di mana-mana jroning ati dadi gelo Garwane wong liya, Mas Erik. sliramu ra ono Erik Tito Bodi. Suar mulia lagi. Lari cek. wong ayu sing tak tresnani rino wengi mong tak ngimpi aku ora bisa lali mong sliramu pepucane ngati Senantiasa
Ning apa sliramu tega ninggalan aku kaya tak padha hatiku sakarakan dah Gusti kula nyuwun ngapura ayo ayo maju maju maju. Sikat Pak Haji. Wong ayu Ayo, Mas, maju, sing Mas. tak tresnani rino wengi Ayo kebar. tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati Ojo lupa. Ayo senadyan sepisan ketemu nanging cek golek bolong. Rasa tresnaku rina pengen arep sohakan balimu. Ayo Mas David. Ngaten-ngaten. sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbok gawe lara Sudah sampai mana Tari Ceng? Iya, nggih Mas David. Mas David Mas David digoleki lagune napa Mas David? Sembarang oke. Tadi Pak Doni PP apa gitu. Ya, itu entek gampang. entek nih. Ning apa sliramu tega tinggal aku kaya
bablas ke wong ayu Mas Landang. Wong ayu. Ngerangge gunung kandes luwes merak bisa menyawang mesti sayang arep bisa ngadep sepelena-lena kang itu nyuwono Mas David asik. Pak Haji Seroso, Mas Gendut dari Mas Tebu, Mas Kepeng. Wong ayu katur lumantar kadang-kadang Semar Mulya. Matur suwun Mas David. Mas Mono, Mas Ahmad. Yo yo yo. Nyokeh yo. Sasawang kae saka kadongan kagem nyampe tinggalan panyungan sapa kae sajake nate tebungan atiku dadi Biyen wae wong ayu sawangen ragaku iki rina wangi mung tansah reritu Wong ayu. wong ayu sikareng dadaku iki tresnaku sudul ala katir-tir. Tasawang kae saka kadongan ngagem nyampe tindakan panyungan sapa kae sajake nate tebungan atiku dadi Mas David, adikku mangke, Pak Marji, kenal awas, kulitane kuning, kesemono, hatiku menang maning, besok aman aku bisa nyanding, yuk. wong ayu sawangen ragaku iki rina wangi mung tansah reritu ati wong ayu Telingsingan Mas Landang. dadaku Telingsingan. iki tresnaku sudul siang Eva, Bablas ke telingsingan Mas Gondrong. sapa hasrate
engko bablaske wong manis spesial kagem juragan Lenteng Agung. Wardoyo kalah das-dasane menang gematine. Wardoyo kalah das-dasane menang gematine. Bablaske wong manis. Wardoyo motor. Bareng sampun pepanggian nyatane jur lulu atine wong manis Mas Pandan spesial Mas Prabu Lenteng Agung.
sliramu